pokoknya menghibur pada malam hari ini aku manut penonton. Manut penonton. Oke. Kok dibuyare jam piro aku manut penonton. Ya tawani toh, khususnya yang di depan ini Makanya diselesaikan jam berapa niki khusus ibu-ibu sini? 10. Jam piro? Jam 11. 10 Jam 5. Nyapa? Wis diomong kene wis kono enggak usah. Jam 5. Jam 5. Aku njaluk tulung golek 6 bulan papat. Lah nyapa kok iso golek bulan? Ya suwek cangkem kulir sampai jam 5 lho. Lah ngono kok iso mbok tawani. Ya apa wong wedok-wedok ngono kuwi? Dijaluki ndek jaluke dawa. Lah opo kuwi kok iso awakmu kok iso malah long time. Oh, long time tunggale lontong. Kowe rumang long time njaluke sing dawa waktune. Durasine. Yang niku lho mamak ngono. Iya, nadane ya coba nadane. Kohi milih gaya. Kohi milih gaya. Kohi milih gaya. Milih gaya. Iki main tayang to. Milih gaya. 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 Iya. Aduh kowe nek India itu senenganku. Pokoke sing nganggo gerak-gerak ngono nyanyi karo gerak senenganku India. Oh. Oh sahiba, oh sahiba, oh nyapa ayo kene nyanyi Dikeplaki lho Pak. ora usah oh iki lho nyapa oh sama sahiba Ngapunten Pak Bu nggih, kangane kula niki dinten niki gregesi. iki gregesi pito iki cengkok Lah nyanyi mung model ngono. sahiba udah malah kayak wedhus kok malah kayak wedhus Lah sing kamu gregelmu lho. tangannya dua keempat
wedok iki isin lho, Pak. Lah nyapa? Bojoku ndelok ning omah streaming. Bojomu HP-ne mati ya ndelok ge apa? Masa ta? Lah nunut tanggoku. Lah ya ora ning ngono, kamu itu di sini yang penting itu menghibur masyarakat khususnya ning wilayah Wiwek. Diwek. Lali aku. Pae tebu ireng Tebu. Iya, pokoke iki masyarakat kene piyambake gak mikir utang. Berarti sing teko ning kene sing hadir sing rawuh sing penting terhibur, pikirane fresh, seger, ora mikir Utang bang mekar. apamu kok sembakas bang mekar barang iki lho. Lah ra piye ra, Mbas? Bojoku ya melok ning jero kok. Ketoke sing bengok iki ya padha ae. Lah maksaku dadi wong lanang ngelu. Ngelune piye? Lah kaya ngene iki sewengi didelok wong samene mbane diguyu wong samene ora isin kowe iki. Gaweanmu ya iki kok iso isin kuwi lho. Ya maksudnya gen iki mulai ning omah lho duwe jaluk bojoku. Lah piye to ya wong lanang kuwi tanggung jawab ngene iki golek duit menghibur masyarakat nyambung seduluran tekan omah ya duweke diwenehne bojo. Ya karep kuwi kepala rumah tangga. Tampung ile. Ora duwe bojo tenan wong kene lek sing ora duwe bojo lek duwe bojo aja sing mripate sipit-sipit. Nyapa mripat sipit iku biasane cantik-cantik putih-putih. Nah, ya layune ayu kuwi lah wong lanang ngekekne dhuwit ning ndi roh elok mripat ngono. Ketoke sipit tapi roh. Kowe tampung tenan. Berarti permaca. Iya, lek wong wedok wis kuwi ya cukup. Enake kuwi ya cukup rasa gawe apa ki skincare. Skincare. Nah, skincare. Lah kuwi perlu loh Mas untuk merawat wajah, merawat diri supaya kelihatan glowing. Ya didelok sik kulite ireng apa putih. Loh, lah kulite putih skincare sing murah akhire wah kulite klawu. Kuwi khusus skincare apa nih ibu-ibu sing saiki sing nom-nom iki sing tato alis iki. Wah, bahaya. Nyapa tato alis mbok salahne? Fashion Mas, fashion. Tangga kuwi seumur selawe tato alis saiki umur 50 kuwi alise mudhuk ning isor mripat. Percaya apa ora? Mergo keriput. Ketok keriput. Yo nganggo cara zaman saiki no. Apa? Operasi plastik. Yo. Langsung ditarik. Kulite keriput dadi kenceng, balik neh ning panggone. Kene ditarik, bathuk ning githok, lambe ning bathuk. Ngawur bocah iki. Wong sing oleh kuwi ya wis ah. Lah awakmu ngomong yo ono-ono alis kok iso mudhun ning pipi. Lah ngono kuwi lek aku ngomong ngono kuwi kowe percaya? Ya percaya. Wah, karo dagelan percaya bocah iki. Aja percaya dagelan iki lambene bosok. Ngakoni awakmu. Lho ora ngakoni piye njajal kowe kaya ngene iki. Kowe nyambut gawe ngene iki. Duwe mbok kene sapa? Ya tak kene bojoku no. Kabeh. Heeh. Wah, diluk setahun setruk kowe mesti. Lah kok iso kaya ngono? Laki-laki tanggung jawab sebagai kepala rumah tangga. Aku wis rabi, ya kayaku tak wenehne bojoku dienggo keluarga. Oleh sak yuta wong wedok iki dikeki 10.000. Piye iki model piye? Kok iso sak yuta kok iso? Liyane dikeki dana tandon. Dana tandon apa? Tandon lah wis wayah-wayah HP nyapa-nyapa mangsamu. Wong lanang iki butane akeh. Ora wong wedok tok bute akeh. Wong wedok dolan udunge luwih kok 10. Wong lanang kopiah sitok sampai buluk. Ku yo meneng ae. Wong wedok kuwi jare mangsamu blasteri lara 15 ora gelem. Wong lanang sarung sitok sampai suwek-suwek itu kan untuk menghargai jasa-jasa para wanita. Jasa apa? Pahlawan keluarga ya wanita, pahlawan kebersihan. Saiki dina iki hari apa? Hari Ibu tanggal 22 Desember. Melas sih dadi bapak ra nek hari bapak ya ora duwe. Lah salahmu dadi wong lanang. Mulane dadi ibu, dadi ndang dasteran. Lah dasteran jengkolmu moncrat iki masamu. Lah piye? Lah masamu dadi wong wedok, wong lanang abot-abote dadi laki. Ya abot wong wedok. Karena apa kok ada hari ibu tidak ada hari bapak? Mergane wong wedok kuwi tugase abot. Abote Isu korah-korah. Ngedusi bocah. Terus awan ngeterne sekolah. Sore ngeterne madrasah. Umbah-umbah. Bengine dikon mlumah. iki lho kok lambemu kok Mas. Maksudnya rujaan kuwi lho. Rujaan to. Heeh. Oh iya tapi kan Nyambel. wong kan awake dhewe kudune nyambut lah. Iki kan ceritane sik dawa. Heeh. Awak dhewe sing kene sebagai pemuda. Dakwaane awak dhewe sebagai pemuda. Sing penting happy. Aja sampai mikir masalah apa. Aku tenan adikku. Ora mung sliramu sing iso bedah ana ing desa kene. Ya aku Kang Aran. Sopo? Sopo jenengku? Sopo? Aku lali. Ya aku Kang Aran
to. Iya. Ngono yo Kakang. Yen mengkono awak dhewe seneng-seneng ning kene. Ngenteni sapa sing lewat, Sapa sing liwat? kaya biasane. Ditakoni Mbok menawa gelem kenalan karo awak dhewe. Awak dhewe iso oleh. Cintaku hanya kamu. tresnaku ya mong kowe. Tresno abang. Abang jamu Dawakno aku ya mong kowe. sayang Anget anget tuku. dalaan wet gedang. Yen to uwa metu ontonge. Delokan bocah prawan. Yen to ijen metu Metu apa? cintane. Ontong-ontong gedang. Ontong gedang. Antake sapa, Pak? Coklat warnane. Ontong-ontong gedang. Ontong gedang. Dio seng wae. Jeng jeng. Nggih, sajake Kowe gelem. kok mlaku dhewe ning dalan apa ora roh? Iki aku enek begal sakloron. Awak dhewe iki pemuda. Oh pemuda yang duduk begal. Apa ora wedi nek ning dalan kok terus Ning dalan kowe dhewe. dibeda sapa ngono? Ya gak takut to, Mas. Pengen kan ganteng-ganteng kaya ngene kok aku takut iki piye to, Mas? Dem. Nyapa? Sik. Nyapa? Lah kok malah awakmu sing oleh? Lah resikone arek ganteng ngono. Bocah rupane kok sapiteng ganteng ngono. Tapi Lah, Jajal. tapi aku mau lek jual. Enggak. Lho mau piye? Kowe ora ro ceritane. Gak bahaya ta? Iki awake dhewe mancing. Ceritane piye awake dhewe? Angin masalah masa ning mburi ra ngrungokne. Aku ora ngrungokne. Iki awak dhewe sebagai pemuda iki rada mambu uraan. Oh, iya. Dadi anggere nek bocah perawan liwat dibeda, bocah iya. perawan liwat jak kenalan, syukur-syukur dijawel-jawel gelem karo awak dhewe. Iya. Diajeng Sajake kok sapa jenengmu lah saka ngendi? Omahmu. Jenengmu sapa, Nduk Cahayu? Aku Iyalah. Rene lho Dik. Jenengmu ya sapa, Nduk? dijemput to, Mas. Gak mau aku ke situ sendiri. Mancing-mancing ngene iki awakmu kudune ya ngerti kono mancing-mancing awak dhewe pepet but. Pepet diengkolmu kuwi. Ngawur ceritane lho. Ngene lho Dik kenalan sik ning kene lho. Alah. Kowe karo aku ya, Nduk. Melati Pak, abune Pak. Kowe karo aku ya, Nduk. Nggak mau. Kowe gak gelem karo aku. Wah, yen kowe ora gelem karo aku, bakal tak dadekne cilok. Bakal tak dadekne jangkepe candi. Kowe gelem karo aku ora? Nggak mau. Kowe ora gelem karo aku ngene kene ora ada sapa-sapa. Enek wong loro, tak gilir wong loro. Wayahe awakmu gelem ning kene salah sapa kok Sapa kok kowe mlebu ning kene? Nggak mau. piye? Nggak mau. Enggak mau. Nggak mau. Kowe ora gelem mumpung sik sepile. Heeh. Cekelen tangane le. Ayo mundak le. Hei, wani nyenggol karo pasangan. Iki lho sapa? Pak. Iki po Mora-mora nonyo ni. preman. Ora ngono. Sajak playumu kok kaya ngono terus jotosi aku nononi aku kaya preman bunga rasih. Wes sapa jenengmu lah saka ngendi? Wani ora jangan. Kudune sing tambuh kuwi aku. Kowe iki sapa? Kowe rumangsa lanang-lanang dhewe wani nyenggol karo pasangan kowe? Ya, aku mau sapa jenengmu? Jenengmu sapa? Joko Precil Kamu ya Joko ngono. Percil. Wis tak anteni ning Taman Kebon Raja malah ra teko jebul malah pacaran karo kae. Aku kesasar, sayang. Piye? Kesasar. Alah ngakumu paling kesasar. Kesasar. Ganjan Kok karo kowe. mepet kleru kok. Aku mepet. Kuwi mau lho, aku mlebu ning kene lah aku dibatak-batak. Enggak, sayangku cintaku. Kuwi sing beda-beda kuwi mau.
Sing nggodha sapa? Lah kuwi mau liwat terus, Lek. Gak pengen nganu aku to, beda aku to. Loh, sira bodho jebule. Tenanan lho. Enggak gitu. Aja goro lho. Enggak. Kuwi lho mau sing godho aku. Lah kok malah aku sing mbok atemi. Hei, kowe apa wani karo aku? Kowe ngejak tanding apa? Tanding. Ngejak tanding akal, tanding akal. Yen kowe wani karo aku, orene maju orene. Kowe wani karo aku, mlaku orene bajingan. Kosek. Ing ngarep aku wis matur. Ngejak tanding aku. Ya ora iso. Ya kene malah tanding nyanyi. Tanding dengkulmu, ya kowe enom aku tuwek lele. Kang, Berantem pisan ora bosok. Mas yo awakmu kalah umur. Wani candak tali gocine 1000 Teng. Aku sing nyandak didoni cerut bosok. kudune awak dhewe ning kene jekri awak dhewe preman. Ya yen wani. Pawongan loro. Apa mbok kira terus aku wis mbok candak aku wedi, he? Aku wis merguru. Aku nganti diwehi donga. Ya Allah, sayangi Bilqis. Ya Allah, lindungi Bilqis. Ya Allah, ya Bilqis. Ya Allah, sayangi Bilqis. Ya. Aku yo mengkuwi. Anjene ya apik tenan kuwi. Wes tak jak tanding apa? Aja kejak guyon bakal ditampone diliki. Kosek. Wah. Hei, yo, bajak. Juga temi wong ya. Hei, Wes rumangsa ampuh. yo. Rumangsa sekti. Kaya lanang-lanang dhewe sondilat mesti galigen. Kumlawe tanganmu nebah sirahmu ra pecah takon. Semangat sayang. Jajal. Kok mulih ngomong Mas dasku ngelu. Ambil. Sing apik nem. Perang tenan nem. Iki apa? Ayo. Hei, Nek iki tak akoni peng-pengan. Iki tok kejak salaman. Ngono kok jarene kendel. Ngadepi. Sing mbok gaco sing ndi? hei. Maju. Ini, ayo ini maju. Hei. Lah malah kaya anakku. Sepelan lawas. Slow motion. Tampan. Kepala kata aku lho nyapo. Nyana kegiatan. Ayo. Piye? Aku oh ngejak adu atau sing balung uleting kelit. Ya. Hei, Berapa nih? tos. Jajal. Kurang latihan. Nek wani sing tenanan kenekno. Oh, tenanan. Tenanan. Sikat. Push. Ini tak jajale istimewa di kulan. Jajal. Yo. Kok so atos men. Sing buri. Sing ngarep aku sing buri. Sing buri. Sing buri. Sing buri. Ayo nek wani sing buri. Ayo sing sing buri. Lah nyapa kok gak wani sing mburi? Nyapa ra sing buri? Sebab apa? Sing buri lho. Ya ampun iki layak loro. Tos. Ya. Woro lek keramike. Yo. Wes Yo. ngene wae. Lu
minggir. Ora iso. Jaranmu lho. Lakone lho piye iki? Wayahe perang mau metu mulih. Wayahe perang. Mun dipisah, Pak Lurah mun. Ampun dipisah Mbak Lurah. Paten arek Bangsamu aku dipesi ojo. Kula niki pun kadunge Balik aku. balik ning ndi? Balik ning ndi? Wong urung rampung kok balik. Aku dadi lurah ra ono ajine. Lah sing marai niku lho, marai Niku. ngerti-ngerti. Saiki lho. Kok dhisik iki mau perkarane apa? Perkarane apa? Perkarane wong wedok niku lho. Lah. Wong kuwi liwat tak cekel lah kok malah kula ditonyoni kali niku. Lah mongko kono sing mancing-mancing. Sing ati-ati do nyanyi-nyah Mbok kira kok pacarku iki wong wedok apa? Oh, lah jebul kowe sing kleru. Tung lor gawe geger percil karo slentem. Tung kidul geger percil karo slentem. Niku sumber masalah niku. Kowe kaya panggang gawe masalah. Ganteng kok. Lho, Ganteng bebas kok lek. Cobi, Pak Lurah dos pundi nika? Loh, lurah lho. Oh, lek lurah awakmu. Lek lurah piye to Pak Lurah? kowe bola-bali wis tak kandhani. Bola bali tak kandhani. Jenengan naik mboten percados perkaranipun nika wonten saksine. Kaya ngapa nika? Jadi aku tadi itu jalan. Yo. Aku itu Terus jalan. dia nginjek telek lenco. Ngene. Niki wae nek matur iso kaya wong normal, bareng dijamak wong lanang loro malih alon-alon lek ngomong. Oh alah wong pakanane sego gethuk Aku wis bolak-balik ngomong karo awakmu. Aja mbok terusno perbuatan sing kaya ngene iki. Nggih. Tem Suwun Mbak Lurah. wis kowe cah loro, ayo melu aku. Aja gembul wong loro iki. Nggih. Penyakit. Yen awakmu gembul wong loro iki ora duwe masa depan. Bocah loro iki ora ono masa depane. Ojo rungono omongane wong. Penyakit ora duwe masa depan iki lho. Lah wong raimu kaya kotak amal lho ya. Yo, apamu kaya kotak impak. Gak apa-apa. Aku delok ora apa-apa. Wis, yen pancen kaya mengkono ayo melu aku. Monggo, kula dherek. Aja gembul bocah Nggih iki. nggih monggo. Ayo. Coy. Nggih kere kere tok. Aja tidak sing hati-hati ya ngerti ngomongnya. Aja kok. Piye Kak? Masalahe awakmu lho gak wani. Aku yang jane wong ngalor ngidul gawan aku mung jaran. Lho iki Mas Kromo. Aku ngalor ngidul kon ngopeni jaran karo bapakku. Mas yo awakmu kulino ngompeni jaran tapi nalung bekake ngono kuwi yo kudune wani. Apa diwaneni lho kono genti maneni aku. Lah nom-noman kudune sing kuat to Kang. Aku sebagai adimu ae sik lho duwe kakak kaya kowe. Mas ngene lho. Umpamane Pak Jaran sing jaran kuat karo rasa belas iki lho. rasa. Lah piye to? Aku kan wis ngomong ning awakmu. Aku iki paribasan nang ngene iki. Pak, iki jane jaran piye to bocah iki? Sing rasa dadi jaran. Awakmu niki yo wani enek prawan dibeda Aku ape wani piye ke bocah pinter-pinter kabeh. Aku ngakoni aku wong pinter urusan buri sing penting awak dhewe kendel sih kendel wani masalah pinter urusan ngeri pinter kuwi iso karo aku ning aku ning gelem awak. nyapa Aku tak goleki bayu-bayuku. oh Ngono ya. Aku tak gawa jaran iki mulih. Ya. Tak ngeterne gene mbayuku. lah awakmu wis gemeter lho petho wong ngono kok gemeter endase iki terus Malah kaya ae mancur. wale nah Sorry bro. sorry bro gak sebut tutuk Lah apa nek jarane sepeyok iki? Aku tak budal goleki
Mbak Yuku. Teknikmu carane numpaki jaran kuwi beda. Lah piye? Beda kaya jaran tenanan. Nak jaran tenanan langsung plek ngono kuat. Nak iki kudune nganggo cara. Carane? Munggah sikile ngawet. Oh. Iya. Oke. Wes, Ya. lelanono. Aku tak goleki Mbak Yuku. Ya, Kang. Timbangan aku ning desa kene mung dinyaki wong. Bang, omong apa ambekanmu mengkis. Ayo. Ayo. Sikile ngawet. Ngawet. Sikile. Ya Allah. Saya kira jaran koclok. Sik. Jarane iki. Sik kok. Iki macam apa to jarane? Aku guys kaya ngene sedih lho, malah mbok sedih nek lho. Lah iki lho. Jarane iki lho. Iki jenenge jaran joker. Ana jaran kaya macam barang macam buta. Aku masalah sale ngene iki le. Sedih nyapa? Lah piye aku ngalor ngidul mung dinyaki wong. Bang, Yo masalah dinyak kuwi wis biasa awak dhewe mergo kahanane kaya ngene. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Kaya Mbak Yu niki lho penak. Metu sak metu, mesem guyu nyanyi ora duwe rasa susah. Awakmu lagi ngono ae kok susah. aku bendina denganane kaya susah. Nom-noman loro masa depan suram lapoe nang kene, he? Digoleki dulure. Kok gak ono omahe nang ndiae, he? Aku ning kene, Pak. Anu, Mbak. Aku ora nganu. Ya ampun. Masalah Jin setan priprayangan lelo banas patri pecah kacang ijo. kaya petuk demit. Sopo jeneng mulan saka bakal kok ngendi? Aja guyon. Mboten. Dolan lho Yu. Aku ki dolan, aku kan ngopeni Iki lho angon daran. Angon apa? Daran lho. jirin. Daran golekno pakan. Jaran iki. Rasakno kuwi lho. Mbak Yumu kaya ngono nelongsone kaya ngono, he? Alah modele. Enek opo kok? Kang, Enek opo? Kok iso gini-gini lho. Kuwi ra ngrasakne he. Dadi dulurmu iki kaya ora kajen. Kudune iki lho. Mbak Yumu Prabarine kudune wis arep dilamar wong. Mergo ngerti ning njaba kelakuane percil. Kaya maling akhir ra sida nglamar. Aku gak maling mbok sumpah. Kok perkara gak maling, he? Untung sing lair aku dhisik duduk dapuranmu, he? Lek kon terus aku niku sapa masa depanku, he? Lek ngene iki ya apa, he? Aku dadi perawan tua ya apa perkara dapuran iki, he? Ya nesu to Yu. Lah dapurane kaya ngene jelas kuwi awakmu ora tau krungu berita, wong kowe ora tau ngrungokno TV, ndelok radio. Yuk. Delok TV, rungokne radio. Sing duwe TV-ne sapa? darane utul. Wong edan. Ku cerita. Ngono iku. Perkara ingon-ingon sampah ocul iku lek gak Lah kesayangane Dek. kok Jarane balik. Keju. Terus kaya ngono kuwi. Muni ning jero keju. Jaranmu lanang apa wedok to? Lanang. Mosok to? Lho Ngawur. Ora nek apa-apane belas. Kuwi resleting. ngerasakno dulur kaya ngene awak dhewe iki dulur wong telu kok iso gak rukun Kontok, he? Perkara kontok nelongso atiku. Aku lah mbok ngenekne akhirnya stres lho. Stres apa? Mula gak kon dhewe kelakuanmu kon dhewe, he? Tenan. Aku pomo tenan iki. Upama langsung tak jotos tenan. Jarane wis gawe ngisi-ngisi. Oh niku ya lato, he? Yuk, tanggung jawab yuk. Kuwi duduk suket kolonjono ya. Yuk, tanggung jawab. Iki lho, sikile. Oh. Sikilmu kuali lho nyok. Apa nek sikil? Masa Bu Tonyo langsung keseleo jaran. Ora iso. Aku njaluk pertanggungjawaban. Nyapa? Aku dinodai jaranmu. Lah, nodai apa jaran ra ketok apa-apa. Mripate gak ketok iki.
Tenan aku nek iso lho, percil iki tokno saka kakae ora apa-apa. Timbangane dadi karo dulur tuwek ngene iki lho ya apa Ya aja ngono to, Mbak. Aja ngono ya apa kon gak nganut wong tuwa wis gak ana sing mbok nut sapa nek gak aku dikongkon mondok nang Tebu Ireng malah kon nang Tebu Tebangan. Nyapa kok? Kon mondok malah ning Tebu Tebangan nyapa ning kon? Ya lha aku ora nyapa-nyapa lho, Mbak Yu ning kono. Kudune iki awakmu manut. Mbok nganut. Aku njaluk tulung. Enek bakul kopi apa ora? Lah nyapa? Nyapa kowe takok bakul kopi? Jaranku lungguh pengen ngopi lho gitu. Kesel. Dadi adik dadi arek nom. Ya pancen ngene iki. Bantah. Diomongi angel. Ya iki perkara kon sing golek perkara iki ngene. Raimu tok ngene iki, Nang aku. Tenan. Kowe dhisik iki lho, ora kaya ngene iki kelakuanmu sak joko kowe kenal karo Slentem. Kowe malah ketularan. Bendina kowe melu ketoprak pati. Nyapa tekan pati. Aku nem melok Ludruk Budi Wijaya. Kendangane bantah. Dikandani. Ya wis, nek sampean ra gelem aku. Melok ndruk apa? Budi Wijaya. Kendangane ya apa? Tratak tung dindak des. Yo, rasa guyon. dulurmu Ora sak guyon. yo dulurmu iki aja mbok sentak-sentak. Aku ki lah mbok Kok sentak-sentak. nek lorone. Panas, aku Nek mbok panas. sentak awake panas. Kon gak mikir Mbak Yumu iki, Gak mikir Mbak Yumu iki sing gak payu rabi Kowe pengen rabi karo sapa ki lho rabi karo jaranku ki lho ra gelem. Kaya ngono wani karo Mbak Yune wani. Kowe iki apa ora nelongso? Nyawang aku apa ora nelongso? Aku nelongso nyawang awakmu. Aku iki wis suwe dadi rondo. Rondo iki rekoso ora duwe sapa-sapa. Kuwi gak rawan lho. Ya mbok didelek kon lek ronde didelek bali desa. Ben dipangan kami tuwa ngono. Wis sing Aja sabar. mbok sia-sia Mbak Yumu iki rondo Iya, Diopeni sing temen. Iya. Nganut karo Mbak Yune. Ngomong sakit cepet tak tapuk kon. Ayo. Yo nek loro neh yo. Awake nek Wong panas. kok iso. Wis penak. Wis penak. Iki ingon-ingonanmu iki delek kono. Aja. Iki apa tak dol? Kowe bolak-balik kan dhisik wis tak omongi. Blen jaranmu. Hei! Iki titisane bapak, iki jalukane bapak kon ngopeni sak modare. Dengenane tak tabrakne truk ora mati jarane. Sekti jaranmu. Sekti. Iki diterak sumber kencana ping 3 jarane. Gak mati yan. Jare kon sak modare kok sembuh terano truk. Aja guyon. Gak. Sepurane. Dikandani Mbak. Sepurane Mbak Yu, sepurane tante. Tenan aku wis gregeten tenan. Percil ning omah kene iki aku wis gregeten. Kudu aku ki kudu pindah ae saka kene aku. Lah nek iki ngene ku ya dulurmu. Lah kok pindahne kene nek main toprane ndi kuwi lho. Wong toprane ning kene ape pindah ning ndi? Etok-etoke. Iya. Ngene iki lek gak masa tutur karo Mbak Yune ngene gak nganut. Terus aku kudu ya apa, Mbak? Ya apa ngene iki, Jaluk diapakno, dikum gak teles, dipepe gak garing ya diaturane iki. Digodhoke rada empuk. Jane pinter bandokan apa ngomong kancane to jane. Nuwun sewu Mbak Yu. Apa? Ya wis sabar, sampean wis ngale wis ora apa-apa. Olehku sabar iki ora kurang-kurang, Awakmu wiwit cilik wis tak openi karo Mbak Yum iki wis ora nek wong tuwa. Aku iki nelongso. Bondoku sampe entek nggo ngopeni kowe iki. Bondo ndi? Omah sebelah iki. Omahe sapa? Lho ki ya Gak main duit to? Endi? Sebelah iki lho. Oh niku sing Goblok. Lah tuwa tak doli ya, Pak. Ya wis, Yu. ya wis apa, Ya, Karepmu apa? Aku tak Dituturi gak? Aku tak minggat teko keluargamu ora apa-apa. Piye? Aku minggat. Mbok corek kok kakak ra masalah. Kok penak kowe ngomong arep minggat? Kowe ning kene wis enek 5 taun. Manganmu sedina ping 3. Paling gak mangan iki sedina hitungane 10.000 ping 3 30.000. 30.000 nek saulan 30 ping 30 sang Pira? 100 ping setahun ping 12 ping 9 angel. Sing hitung-hitung. SD ra lulus. SD ra lulus kowe. Kowe nggawe HP lho penak. Ya wis, aku sepurane nakno aku kleru. Sepurane. kowe nek sik pengin dianggep karo Mbak Yumu kowe kudu manut. Ya aku manut. Aku ngomong apa iku turutono, ya, Ya. Tak kandhani apa
Nek karo kancamu ngene iki gak ono masa depan aja dikonco. Oh iso lho. Lah nyapa lho? Kowe iso Kok iso jalan. gelut karo jalan? Mosok haus to aja. Ya kok kudu nempel ae karo aku. Ya wis Bayu, aku manut. Ya aku ya tak Sepenting sampean aja nyerani aku terus. Lah gak diseneni ya apa wong gak bener? Ayo, saiki apa-apa lek gak bener kan diseneni. Kudune kon dadi adikku. Satu-satunya adik lek nganut iku ya nganut. Apa-apa Joto senae nek ora iku. Gregetenan. aku janji tak gak nakal nek. iki ya nelong. Sampai kowe ora gelem manut karo mbak-yumu, aja takon kowe dadi dulurku maneh. Minggat saka makene. Ayo Mbak Yu, tinggal ae. Titen ono kon ya golek perkara maneh karo aku. Pokok gak penting dikandhan. Blas. Aku susi kok. Arep kaya ngene. Dulurmu yang ngono kuwi. Wis eling kata-katane Gus Dur ae. Gitu aja kok repot. Ngono ya. Sing penting awak dhewe berbenah dadi bocah sing apik. Aku ya tak janji karo awakmu. Wis, aku ya tak sing apik kan. Lho, malah melu lungguh lho. Bene. Kesel deh, kesel. Anu, aku tak yo dadi kanca sing apik kanggo awakmu. Kowe aja nganti ninggalne aku. Ora. Kowe dulur-dulurku wis ninggalne aku kabeh. Wis anggepen aku dulurmu. Ya, Gitu aja kok. repot. Nah, penting kuwi awak dhewe sing penting Aku lak ngene iki akhire dadine ngelu dasku. Panas. Aku njaluk tulung.